Wih, mati ya aku. Iya aku. Ini video yang terus kok dulu. Trend. Ini kan supir bukan. Bang. Di ini. Kanggo sliramu sing dadi pilihanku. Bintang bulan kang dadi seksiku, seksi bisu sing setya karo awakku. Nunggu sliramu teko ning sandingku. Kembang Yang kita drink Mbak ya. Apa nih, Mbak? Wah, alam budak, Mbak. Berapa? Rivaldo Rodri menyebut andasnya. Panas, Chris. Mbak Ewi pas mana? Mbak Ewi. Panas panas. Alah, Patri kira ngomong-ngomongan karo Mbak, malah madhep rono ya Patri. Kae. Cepet apa? Bintang bulan sing dadi seksiku, seksi bisu sing setya karo awakku. Nunggu sliramu teko ning sandingku. Kembang Sip, oke, munggah gunung iki. Panas, mongko. Kini tinggal aku Bahkan nyetan tak Biar keselur ya. Aku belum ketemu. Woi. Wah, gitar aku. Woi, keluar gitar aku. Di bawah. Ini yuk keneng. Kok kena Terus. Kagris. Hei. Tak video motor. Malah ada dong. Orang iki jen udah kita tanya melu video bae ndang senengane. Woi. Kamu piye? Piye dia apa iki? Aku tak bucin mau. Iki bucin ana wae. Gua bucin